Belajar karo Pak D. Lah mending lo nggih nyeluk Pak D. Nggih lu nyeluk Pak D, Mbah. ayo Pak D. Ayo Bunda, yang punya lagu monggo. Tak ware joget. Masa ngono toh Pak D. Pak D wong lawas kok. Pak D ya, Ibu sini. Pramusaji Ibu Ita. Ya mana Ibu Ita mana? Ibu Ita mana? Ada yang hafal tamu-tamu sini yuk. Boleh nyanyi. Come on. Siang pan para ratindok hamong eleng manis sing ati setyaku iso anduweni sikileng ini marang sang nyasulakasmi Rasa kangen han liputi bulan dadi seksi upayane dateng balin jeni janji supaya bukti supaya masuk deh. Ibu Ita yang Oso. Ibu-ibu pramusaji mana tadi, Cok? Ayo Ibu Pramusaji. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batenku. Bagus antepmu rasa hatiku tresnoku tulus jroning kalbu. Senajan do ngarungi banyu sekara tresnaku ora bakal sirna. Senadyan nyawa oncat saka raga wis tresno rabi sodi. Kita goyang lagi bro, Pak D ku sini yo. Yo, gue tambah Ayo merek yo. Pak D monggo. Tadi mau nyanyi belum jadi dia. Bisa goyang lagi. Yo, mewakili keluarga besar Pak Tumiran, ayo Pak. Pak Tumiran. Ayo dari Cina. Asik. Siapa Doro Tatri Oke Lembadi Sigati Sejak Iso Duweni Marak Saja Sulasmi Ya Rasa kangen hang liputi bulan dadi seksi upayane dateng balin jeni janji supaya bakti supaya bakti. Lanjut. Monggo. Ayo ibu-ibu tanggung jawab. Kita goyang lagi bro. Bagus antepno rasa hatiku tresnoku tulus jroning kalbu.
ternyata Ayo, Pak De, mana Pak. yang punya request? Cilode aja kok. Cilode. Satu dicoba cek A. Spesial buat keluarga besar Palembang, monggo. Keluarga besar Palembang mana nih suaranya? Ayo Bapak. Aku monggo matur sembah nuwun. Mas Dole. Piye nduk? Bu, ayo joget. Janji tresno disekseni lintang-lintang tengahe wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki papucuk atine ngendi dong wong manis kang tak anti-anti sifat Kang Mas. goyang dah. Ini udah goyang Mas. Wasih bro. Bakso, bakso, bakso. Bakso. Bisa goyang yo bro. Wong fokus ojo sirana. Aku teko gendong tresno. Lelangan asmara gawe sewu rasa. Ratih mana Ratih? Nambani Bresmen. hatiku jiwa. Asik. Ha. Kang Mas tentremno atimu. Aku setia ngeteni Mas Agus matur sembah nuwun dereke kondur saged pinangge malih. Ayo Bu joget Bu. Spesial buat teman-teman yang lagi menikmati live streamingnya dari GP Musiknya Campur Sari Indonesia. Ada Serawon Indonesia Show. Mas Duli, koordinator lapangan loh ini. Bos kedua. Bos kedua. Janji tresno disekseni lintang-lintang tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekasing ati iki ning atine ngendi lali wong manis kang tak anti-anti GP musik. luwe ora nduk. Ora, Ah, Mas ya wis. Mas. Jadi kok tak jikoke bakso. Lah bakso ning kene. Kita goyang lagi, Bro. Cerah foto.
Ade Parmen matur sembah nuwun ingkang Matur paling nyuwun sembah nggih. nuwun, katerus kali sujud. Nggih cak iki do ngirit lewate WA. Bisa goyang bro. Jerang foto. Josing. Ayo maju Bunda. Ayo.
Ya bos, tampil fun spesial bersama CP. Untuk teman-teman goes, kita sedikit hiburan. Tengah. Sikile wong jadul piye, Dok? Aku iki tukang tambal ban, Wasik, Bro. rezekine Palembang hadir kembali Palembang yuk. Wong gitu kumpul yuk. golek jangan duit sing halal, penting cukup kanggo sandang lan pangan. Wasik ya, Dok. GP musik. Campur sari Indonesia, Cok. Di tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, golek duit kantongan, penting cukup kanggo sandang lan pangan. Ayo yo, Hendra bos. GP musik lo iki. Genre Indonesia, Dok. GP musik campur sari Indonesia matur, thank you. Macedak, ana ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Macedar, ban pecah maneh. Isih esuk rezekine tambah mlumpuk. Oe tambah mlumpuk. Oe tambah mlumpuk. Oe tambah mlumpuk. Oe tambah mlumpuk. GP musik, GP audio sound system profesional, Bro. Terampil tuh jajan tempat thank you. Hendra, dealernya Indonesia sawer. Aku iki tukang tambal ban, uripe sandalan-dalan, golek duit sing halal, penting cukup kanggo sandang lan pangan. Waktu nih sing jadul tampil so. Tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit kantongan, wayah apes wetengku krasa kroncongan. Monggo dari anggota GOES sedikit hiburan untuk melepaskan capeknya biar hilang sedikit. Bisa goyang lagi, Bro. Macedar, dar ana ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Macedar, dar ban pecah maneh. Isih esok rezekine tambah mlumpuk. Oe Bisa goyang lagi, Bro. Mas Tumiran, aku iki tukang tambal ban, uripe sandalan-dalan, Bisa goyang, Bro. duit sing halal.
ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Macet jar, ban pecah maneh. Isih esok rezekine tambah lumpuh. Kowe tambah lumpuh. Kowe tambah lumpuh. Oi, Tambah lumpuh. oi. Tambah lumpuh. Lanjut. Berhubung bahasa ini pelekono. Ingin disangkut Mas. Orang belum kok duitnya. Janduta. Ikin lagune gak sesuai. Mas Moro. Siang ban toro ratri mung eling manis sing ati setiapku bisa anduweni marang dia sulas Kisah goyang lagi bro. Kisah goyang lagi bro. Lo. Kisah goyang bro. Lo. Kisah goyang lagi bro. GP Musik Campuran Sarang Indonesia. GP Audio. Cerah foto di jantung Tekno.
Mbak Nun ugi.